Terus ngopo aku ngancani selama iki yen akhire kowe milih bali neng mantanmu. Kita kasih yang satu ini terspesial untuk teman-teman dari Mbak Mandan semuanya. Kita kerja bareng, ada Karisma Arga Professional Audio Sound System, Karisma Arga Production. Bareng ada Mbak Vita. Terima kasih. Apa ora kelingan ku ingin genggam tanganku, cek ngono curhat tentang mantanmu, ning saiki malah ninggal aku. Hati-hati ya Dik. Sing udanku kesepian wingi rada grogi terus ngopo aku ngancani selama iki yen kowe milih bali neng mantanmu. Saka mangan nganti nurut dawane dalan, tak turuti berharap bisa duweni, wis tak korbanke waktuku. Isih lae kalah karo mantanmu. So Masalahmu aku ora iso ngenteni dene hatiku. Kabukane sayangku sing jadi grogi gitu sih. Apa kelingan kenangan-kenangan yang sudah terlewati tanpa harus diakhiri dengan kebahagiaan? Ora kudu. Ya apa-apa. Nikmati lagunya, nikmati prosesnya. Tinggal yang tak berguna. Mahal. seolah mencintaimu. Sakgedene lae aku sing kleru ngartekne sikapmu. Terus ngopo aku ngancani selama iki yen akhire kowe milih bali mantanmu. Saka mangan nganti nurut kawane talan, turuti berharap bisa duweni,
wis tak korbanke wektuku isih wae kalah karo mantanmu Kita coba putar sekali lagi karena ini rapat-rapat agak nggak apa liriknya ya. Apa mau baleni mana? Saya penting ora kenangane sing dibaleni. Gedene langit aku sing kleru ngartekne sikapmu Pak Roni matur sembah nuwun kawuhipun iya terus nggung ngopo aku ngancani selama iki yen soko mangan-mangan tidur dalan tak turuti berharap bisa duweni wis tak korbanke wektuku isih wae kalah karo mantanmu sing